Acara itu menjadikan Besok. Nggih. Pun. Kala-kala musuhe mboten. Semoga acara ini kita berhikmah. Amin ya rabbal alamin. Kula matur ingkang kathah-kathah. Yang terhormat yang kita hormati kaliyan dari Simbah Bumi. Muga panjenengan ingkang kalebet sedaya pikantuk barokahipun. Sehingga bejo dunya akhirat. Amin. Dengan dunya akhirat. Sehingga bejo dunya akhirat upaya ingkang soleh dan solehah. Barokah amin. Barokah barokah bagi Gusti Allah muga kula panjenengan tansah sehat walafiat. Rezeki kang halal dan barokah. Oleh soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Sebenarnya saya di sini dari rumah ini alat-alat barokah. Ini dijawab Sama arep kok. Aku dhewe nggon aku ora. Mungkin ini kalau ini sambutan wah. Kalau mainnya tengah HP tok. Jadi sing duwe manut ya. Sama omahe iki. Kiai Sampe besok arep dan kiai-kiai lainnya ini sing duwe panut. Yang putih. Enak ini tuh. Atau beri. Dan saya ngomong terus terang, kalau barokah. Oke. Bukan tujuan beriku. Siji kita barokah terhadap soal ukur wayahipun. Sebab bagaimana saya ini berkata. Oh, ngijing mas. Kalau tadi dikatakan bahwasannya apa itu adalah barokahnya Pak Afrin, Allah ngeker kembali 12 tahun. Nyari dari kita aja. Bapak Allah melalui bagian akhir. Orang bayangin dari dia ini dari itu orang bayangin. Kok ngobrol. Bapak akhir, Bapak Allah. Oh, boten malah. Kita ini panen nang rambut. Ning barokah bayi itu. Bagi itu kadang-kadang di barokah berakhir. Sehingga kula sopan Pak Buasi men tambah oleh barokahipun. Muga-muga kula jenengan pinambah barokah sedaya. Amin. Kalau dalam hadis kadang-kadang ada wafi riwayatin. Ini juga ada wafi riwayatin. Kalau Bu Salim tadi Mbak Afif menika Bante ukur pondok 7 tahun di Mekah akan demikian demikian. Saya adalah saksi sejarah. Bung Salim itu biyen tahun 97. Iku ijen sepi. Gus Salim lagi nyari kreatif. Sepi. Apa boleh Pak Dul, Pak Dul menangi Kita kangen nganggo lamun Bung Salim yang besar pondok ribuan muridnya. Cara Jawa Mbah Hamid itu mesti ngerti sak duwe minarah. Luas kitab. Cara ilmu dalam banyak mukasyafah, bukan ilmu amal. Ketika itu Mbah Hamid nek kuat 7 tahun bagi riwayatin, nanti hadis itu ono riwayatin, ono. Kalau riwayatin, engko Bung Sari jadi koyo pasar. Maksud Gus ini. Zaman kula tahun 97 ini gong 55. Kula tasih lapak. Lapak. Dari pantau itu lapak, guru ngono kendaraan. Arep jajan kangelan. Sekarang Masya Allah disulap kabeh barokahipun Mbah Hamid. Muga-muga sing rawuh sedaya oleh barokahipun Mbah Hamid. Kecipratan sithik muga-muga yo akeh kaya Gus Sahnon. Amin Allahumma. Ini kalau nguyek-nguyek ngene ora kelase. Di maisane ora kelase, kelase Gus Sahnon. Oke. Ampun berhajat dulu, Gus Sahnon badhe wonten mriki riyin. Insyaallah ini berlanjut sampai insya Allah jenengan puas kabeh. Kalau kula tuh deg-degan Gus Sahnon mak ceramah solawat kalih Gus Sahnon. Gus Sahnon mandang, waduh mesti do bubar. Badhe mriki malih. Pengumuman badhe mriki malih. Nah, bubar aku kepoyo-poyo ini. Yang kedua ngalah berkah Gus Sahnon terus terang mawon. Men ketularan kayak Gus Sahnon. Lho barokah Gus Sahnon mau Masya Allah. Kula nu mau mlebet ora sing kenal karena kiai-kiai, ora kiai tenanan. Mobil itu ora dibablas nih. Padahal kula wis ngejak mobil kancane kula sing apik. Momen mobil kula sing elek, betul. Oh, bablas karo panitia, bablas primo, bablas primo. Malah akhirnya supir mandap, niki badhe kepanggih Gus Sahnun. Loh, langsung dikawal lu mobilku tekan mriki niku. Kepethuk Pak Gum langsung. Niku barokah sing ketok melok-melok. Muga-muga ning akhirat panjenengan oleh barokahipun. Mbah Hamid gondel, Mbah Hamid gondel Gus Sahnun sehingga kula jenengan kerja dunia akhirat mulia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Halo eling, emot kapan nyeritake wong alim dalam kitab Tibyan, man warraha mu'minan faka'annama ahyahu, barang siapa mensejarahkan orang mukmin, khususipun walinipun Gusti Allah, yaitu Mbah Hamid sing kondang wali niki, seakan-akan kita menghidupkan kembali. Wa man ahya faka'annama zarahu, barang siapa seakan-akan menghidupkan, seakan-akan mau sejarah. Apa meneh kula jenengan yang mensejarahkan, disejarahkan oleh Gus Anut kalau keramat-keramat Mbah Hamid wis kathah sanget, karomah-karomahnya Mbah Hamid kathah sanget. Wis kula ajeng critake ora iso, sing komplit critane Gus Sahnun pokoke. Kula mau jane ngedredeg. Sholawat wis, ceramah wis, iki ora omong apa. Kula dadi sok ndonga, Gus Sahnun rasah ceramah, kok tak ceramah wae. Gus Sahnun ceramah akeh, aku ora payu. Gitu mboten? Kira-kira siap ngrungokke apa mboten iki? Ngantos Gus Sahnun rawuh, sing payah kula dires Gus Sahnun rawuh jam 12. Dikon ngadeg terus ngene iki. Entek bahane, Pak Dun, siap badali Pak Dun nggih, Pak Dun. Terus ki Pak Dun mawon Pak ngene. Lah, dalam Bukyah itu sebut kapan ziarah akan disuguh. Muga-muga kula jenengan oleh suguhan itu Mbah Hamid. Sehingga bejo dunia akhirat, mulia dunia akhirat. Amin ya robbal. Dalam kitab Bukyah itu juga wong ziarah niku ana kalane ndongake. Eling pati. Tapi kalau ziarah kepada wali-wali semisal Mbah Hamid ini, kita mengalap barokah. Napa? Ngalap barokah atau sebut ganjaran tumplek ning Mbah Hamid mluber-mluber ning kula jenengan. Amin. Amin ya robbal alamin. Nek sing diwaca maulid. Maulid itu ganjarannya gede. Nanti kula diparingi kitab saking Semarang kalih habaib. Naminipun kitab Maulidi Rasul karangan Pondok Bangilan. Kula waca ngeten iki. Ora YouTube ora, ora Google, langsung tak waca kitab itu. Ana tiyang niku anake wong ora duwe. Ibuke namung penjahit. Ninggalaken bondo ingkang sekedhik. Warisannya sithik banget. Akhirnya anak ini bingung. Sangat bingung. Iki ning sithik arep kanggo nyenengke ibuku. Ibu yang telah meninggal ini biar senang, muga-muga ibu kula panjenengan seneng dunia akhirat. Yang sudah mati orang-orang tua kita, muga barokah Mbah Hamid ahli surga kabeh. Bersama Mbah Hamid, bersama junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal. Akhiripun pun dengan kesusahan gundah gulananya jalan-jalan, ujuk-ujuk terdapat maulid dibeberkan, dipun gelar maulid dengan kepanitiaannya. Cara saat ini laku-laku ning Kajoran ono suara abna langsung menggok mampir. Saya kira ada ono sing sengaja mangkat mampir, ono sing ora sengaja mampir, ono napa mboten? Karena saking senenge abna, oh, ono abna mlaku mampir. Insya Allah, muga-muga abna-abna ini sing di bojo ayu-ayu bojone. Aku insya Allah, Gus, niku ora pamer. Sing apa ora tuh 22 ya, Gus. Dongake, Gus, nggih. Cewek-cewek niki, Gus. Ah, oleh daftar. Ini ora kelas nek abna kudu sing luwih apik, nyong elek-elek ora ayu-ayu. Boleh saat ini Gus ada mawon sing yes. The best forever. Beautiful, the best forever. Amin, Allahumma. Nek bilang apa aja insya Allah. Elek-elek kok. Kelasnya petung-petung barangnya. Masya Allah. Akhirnya nyidrung ke maulid tersebut. Madang maulid aku kesel. Apa mana maulid yang dengan joget-joget, rokas-rokas, rokas-rokas nanti ini kayak out anda sama kecil-kecil kata ini, kata ini, kata ini. Mereka orang ngantuk. Memang ini memang diorbitkan oleh dosanya. Biar kata ini ra ono. Padahal zaman Kanjeng Nabi kata ini ono. Ada ketika Kanjeng Nabi itu ziarah, hijrah ke Madinah. Akhirnya Rasulullah itu di Bani Najjar. Wong wedok-wedok do melantunkan bahannya bahan namanya bahan rojas. Bahan rojas itu kayak qala Muhammadun wa Maliki, Ahmadu Rabbillah ghairu Maliki. Qala Muhammadun wa Maliki sinten gadah anak ayu beto mriki. Ya, kan kalau untuk garap, bisa dia tanya rada guyon. Niku bahan rojas. Itu pemuda-pemudi pemudi niku kalau joget-joget kecil saking senengnya kalih Kanjeng Nabi. Melantunkan satu qasidah bahan rojas ingkang ini mekaten nahnu jawarin min bani najjari ya habbadan Muhammadun min jari. Kalih ngeten, kalih ngeten. Nahnu jawarin min bani najjari ya habbadan Muhammadun min jari. Nahnu kita jawarin pemudi-pemudi min bani najjari dari bani Najjar. Ya habbadan bejo kemana kepayangan Muhammadun min jari, Nabi Muhammad junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jari dari tetangga kita. Kanjeng Nabi membalas cintanya pemudi-pemudi tersebut. Muga-muga kula jenengan sing rawuh yang melakukan maulid-maulid ini dengan lantunan-lantunan maulid qasidah-qasidah yang indah. Hubbun Nabi muftaradun kala wau. Ya Imam harus di sana dan sebagainya. Muga-muga terbalas dengan junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kita terbalas oleh junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan bejo dunia akhirat ditarik junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan usyidukum anni uhibbukunna, kata Rasulullah. Aku berjanji kepada Allah, wahai pemudi-pemudi, aku cinta kepada kalian-kalian. Amin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing rawuh senajan ibadah urung patek genep dengan cinta Rasulullah muga-muga tambah genep. Sing salate urung genep muga-muga genep. Amin. Sing salate wis genep muga-muga ahli jamaah. Amin. Muga sing urung mondok mondok. Amin. Lanang wedok muga-muga mondok men tambah dicintai junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Satu saat Kanjeng Nabi iku weruh ana wong gerombolan dua. Yang satu wiridan, yang satu ilmu. Rasulullah ngelem kabeh. Sing wiridan dilem, sing ilmu dilem. Tapi Rasulullah satu. Akhirnya Rasulullah duduk dengan majelis ilmu tersebut, saking senengnya dengan majelis ilmu. Muga-muga dengan cinta-cinta dengan Rasulullah maulid ini ahli mondok kabeh sehingga tambah dicintai oleh junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya cerita pemuda itu sing mampir maulid bali ketilemen. Ketilemen bali akhirnya ngimpi seakan-akan kiamat telah datang. Ngimpi itu ngimpi sing solihah termasuk bid'un minan nubuwah. Bid'un minan nubuwah, sebagian barang kenabian. Kayak ngimpi itu kayak barang ibadah, kesel maulid, ngimpi seakan-akan kiamat itu terjadi. Akhirnya sing maulid iki akhirnya dimasukkan oleh Allah dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sing rawuh kabeh berkah maulid ahli surga. Bareng-bareng Amin. Bareng-bareng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Keberkahan Gusti muga-muga dadi anteng uripe ahli surga. Allahumma amin. Akhirnya weruh surga sing luwih dhuwur. Sing VIP. Sing VIP. Anak itu tanya, "Ya Allah, kok subuh sing apik temen iku kangge sinten, ya Allah?" Iku panitia, yaitu yang mengadakan maulid. Jelas kados kula jenengan kali Pak Bun kalah. Pak Bun yang mengadakan, gitu mboten? Kalau jenengan kan ben libur kabeh nih, ora urun kabeh masalahnya. Gitu mboten? Urun ora malah oleh pacitan. Muga-muga tetep surga, ning surga orang yang mengadakan maulid. Dalam hal ini kula jenengan muga oleh berkait Pak Gum, Allahumma Mbah Gum, Allahumma amin ya rabbal. Akhirnya milih segera. Berarti nek nganake maulid surgane dhuwur, sesuk duit sing sithik kuwi arah tak gawe maulid tinggalan ibu. Isuk pada isukan harinya di anaknya maulid geden-gedenan sak duwe duit. Sing paling gaya ngaturi abna. Ya ora gaya. Wong jero ya. Ning syaratnya wong jero, pintunya kalau abna, kalau Magelang ya Pak Dahlan, Pak Santo. Nah, ini. Nah, gitu gitu. Nek ora nah iso mlebu pokoke. Ring 1. Saudara Muhammad. Akhirnya diadakan maulid gede-gedean. Rampung maulid gede-gedean, kesel toto-toto. Akhirnya kesel beribadah, bermaulid, ngimpi. Mimpinya seakan-akan kiamat sudah datang. Akhirnya kepethuk ibunya yang sudah mati. "Loh, Bu, jenengan kok sekeco ayu ngoblong-ngoblong, jenengan pas riyen niku dalam keadaan tua, sekarang cantik jelita kaya mbak-mbak sing pojok kiri kayak gitu, cantik-cantik." Wah, kayak singgasananya masya Allah, Mbak. Jadi ibune, "Iya le, berkah sampean nganake maulid, berkah sampean nganake maulid, aku diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa dalam surga. Amin." Kula jenengan sing rawuh boten ngangkat derajat Mbah Hamid. Mbah Hamid kita sungguh ibadah maulid ini dengan qasidah-qasidah, dengan maulid mangke luberane datang kula panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Barokah Mbah Hamid, barokah Kudus sanun Mbah, muga bejo dunya akhirat, mulya dunya akhirat. Muga kula jenengan putra wayah ingkang soleh soleha, mondok kabeh, ibadah kabeh. Amin ya rabbal. Tidak pantas saya bicara yang banyak, nanti Gus kamu kata itu orang lebih partai tambahan wae lah. Rasah dieling-eling, ra apa-apa, ora paham ora apa-apa, sing penting ben etok-etok. Amin Allahumma. Paling usul kepada kita Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.